Bu, rungokno Bu. Kadang-kadang wong lanang bengi-bengi jam 1, jam 2 denger nirat ijen. Kadang nggo pos yo ngopi, yo ngerokok entek mlaku ngalor ngidul. Duwe endi neh yo? Bojo njaluk ngene, anak njaluk ngene yo. Duwe endi maneh yo? Lungguh maneh, ngopi maneh. Bojone ngleleh, lho bojoku turu kok gak ono. Nang ndi golek tibek tengah denger nirat ijen. Ambek sing wedok diantem bantal. Kok enak lanang rokok. Yo, aja kok kono ngono. Iku lho mikir raimu aku. Halo? Tapi nek duwe basic agama gelem ngopeni perintah Allah. Gelem duwe rasa syukur, insya Allah ati tetep kuat, selamat dunia akhirat. Allahumma. Makanya di samping niat syukur, ayo diniati sedekah. Saged tolak bala. Dari Kanjeng Nabi as-shadaqatu lidaf'il bala. Bu, sampe tak kandhani aja kondo-kondo wong maneh. Ana kanca yai, kanca ngaji, tanglet, bah, kula niki lho sering sedekah, tapi kok tasik sering kenek bala. Kula niki sering sedekah, tapi kok tasik kenek balak terus, kenek musibah. Mosok dawuh Kanjeng Nabi kok gak cocok, kula nggih ngoten. Akhirnya tak takoni, Abah, sampeyan niku sedekah napa? Sing sampeyan harapkan jadi tolak balake urip niku napa? Tibake kandhane, kula niki sak bendina ngekeki mangan wong 100. Dadi kula niki sak bendina ngekeki mangan ana wong 100. Apik napa mboten, Pak? Apik lho. Sampeyan ngekeki anak bojo sambat iki lho 100. Padahal sak bendina ngekeki mangan wong 100. Tapi kok iki sering kenek bala, padahal terus iso takok iso tolak bala. Akhirnya tak takok nomor 2 kula tak takok jenengan sadurunge cerita Jalil kenek balak nopo? Tibake suatu saat bojoku